DSM Musik. Lames bae kabeh wi karono kahanan nggih to, Pak? Kahanan apa? Jarak. Lah kahanane ra jarak ya kepiye? Lames bae apa salah kowe iki nganti kowe teko larani ati apa marga kahanan uripku iki mlarat benda siji karo uripku aku nelongso merga kebacut tresno ngira saiki kecitra ora ngira saiki kecitra yo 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 yo.
Sebaru ingin tanpa pindah satunggal lagon nuhoni panyuwun pangarep pangamjong keluarga ageng ingkang saking Pengkok.